saben bengi. Lho iki lho disawer ya lho. Iki apa iki? Ya wis PN. Nggo tuku es teh, nggo tuku es teh. Ya ku es Solo. Es teh Solo. Nyawa Telung deng. kurang nganggo telung dundung. Lho. Jebule jeleng. Tinimbangane turu sore-sore. Aja dipedhot. Lah ora pedhot Timbangane turu. Aja dipedhot, sing cepet. Kuwi nek estafet nek pedhot tengah. Ya Allah. Yen majang mung karo apa, Mas? Kan. Ini wis mau. Aku ngono langsung diancam karo Dewi Sri. Mbak Kani kon rene dijengleng bareng wong loro. Yen memajang Mami sini mami. Karo Kene entuk saweran kabeh. Kuning namanya Madurana. Aku Rene. Iki sing mbok kon jenggleng karepmu piye? Prok dandang lho engko. Lah tiban meneng ae, wajatan kok turu ae lho. Menikmati lho, Mas. Menikmati iki ya nyawer barang, menikmati kok meneng ae. Ya kene. Aku lo ngentok, Mas. Aku lo ngentok. Iki sedulur plek. Pak, aku lo ngentok, Pak. Dikai ret. Ya Allah, tuku tahu kono. Alah nyopekan kabeh. Berkah yo. Kembang awake weton. Kani ayo. Ayo Mbak Kani bareng-bareng. Yo. Ya. Iki lho. Tak gentung-gentung. Pitung. Wes apik tenan, Mas. Mbah Tarmo iki ngendange nganggo irama, ora nganggo nesu. Tenan. Mbah Tarmo ngendang karo nesu ora gayeng. Karo nesu lho, Mbah, kaya ning Cijantung kae. Oh ngono. Pacitan. Yo. Ora situ. Palaranke. Tiwas tak senggai. Palah. Pacitan tak tung-tung blang. Lho butone metu. Kowe iki ning kene mbok sing pasrah lho. Yo. Sarawi. Boneh wani karo Mbak Yanto. Encok tak tabrak encok langsung. Kamu bersyukur loh sama Mbak Yanto loh. Kenapa? Marane sik kok gek ngurusi kabel. Nganu anak sing metok ora. Aku parkir nang Polres. Lah kowe iki apa kecekel ndek masalah aku nang Polres. Lah nyanyi kok cekel nang Polres. Kasus saiki. Parkir ning ngarepan ya, Cuk. Nggih. Kowe rene arep ngopo? Aku nonton campur sari. Yakin? Mas Sur, ngujubke manten. Ora, ayo. Nyai Basinga. Datuk. Datuk mari iki. Nyai Lah kowe rene arep ngopo? Aku kandhani. Rusung. Dukun manten sene perut. Oh. Iya. Panang. Kowe kebelet apa piye? Jak gesek. Oh, Dian. Mas janji tapi jangan sok-sok ngepleh Mas Neng dhuwur gendeng. Neng dhuwur pogo. Oh, dhuwur to? Ya, terus
yen wong soleh mas munggah suwarga. Aku enek ngepleh. Kowe ngepleh. Lah. Kaya sapi dilumahke. Ngepleh. Manuke demak. Yen ra ngepleh ora penak. Ngopo kuwi gian? Ya karepe nek Pak Dodoe ra ngepleh wong ae bar kesambet ngene golek walang ngantek kesambet tekan ngene Bogor. Lah ya mangan graji Mas. Wah, cangkem apa iki graji diuntal. Entek 5. Wele. Salat ngaji. Jaga agama. Ya. Sapa sing arep disolatke? Kowe kuwi lho. Aku saya pengen tuwa. Sing tuwa sik. Kakek kon parian kuwi. Mosok penyanyi nonton campur sari. Terus sekali nonton aku. Ya parian tak bayar 50. Iya. Aku parian. Iya. Bayar 50. Kesel lah, wis rasah apik. Wis tau wis rasah. Laku mah. Kok mlaku. Heeh. Wis rasah. Pariane ora lucu. Tania parian malah garing. Ora lucu. Sik. Kuwi ame parian apa meh olahraga. Ya terus. Aku mlaku. Halah wis mlaku terus zaman saiki kok mlaku wae lho. Nabrak watu. Modar bongko. Bongko wis bongko wis nabrak watu. Wis mlaku nabrak. Wis selesai. Natkana wato nasarato alana eno mane banyu bane niki bablasane caping gunung napa sambal kemangi? Oh ora sida caping gunung Mas, bablasane iramane tetep sendro sambal kemangi dados piye to iki gesek Skete beda to ya piye to Dik kowe iki jelas lho ram lho Pak Dik gesek iki caping gunung ta mengko lah ya wis caping gunung terus sambal kemangi ya Surya oh Beneto oh ya padune Beneto dhewe akeh ya oke dek zaman berjuang jor kelingan anak lan bola gombal iki ame foto ngeleng ayo bekso joget urutan sing dikadang yen ninggal janji kek saiki oh Mbak Hae. Bibar niki didangdutne napa digonggominan? Dangdut. Pripun? Digonggominan. Nggih. Segera bisa
Matur Mbak Nun. Bapak sinten asmane? Bapak sinten? Pak Mardi. Gek saiki ono ngendi nyamong tamu sik ngono. Mbak Ira. Nggih. Kene nyanyi ki Mbak Kani malah nyang-nyangan. Janten. Ben kala-kala ya payu lho manyokke lho. Nek ya cedak pasar ayam ku ya enek sepur. Sepur apa? Hotel Iblis. Aku gak roh nek bangsa ngono kuwi. Iki kan dodole nyambi dodol ayam. Nah. Tapi bagian brutu tok. Oh, malah gak doyan aku. Niki Pak Mardi matur nuwun. Niki mengke bablasnya teng sambel kemangi. Nggih. Siap. Monggo niki ditutuk nirien. Mantun-mantun. Nuwun. Mintaku Apa artine, Mas? permintaan saya. Oh ya. Nimasito ase Dimas. kok Dimas toh? Sido asih. Ato turun to tansah iki yo MC Rarun tongan ing sarina sawah ngene Haya. nggih Masur, dalem nek nyawangi lho pengantene ya, Mas. Pak Slamet Ya kademen ampun. Kademen. nganggo kaos sikil tatan kengkang Kuwi ora kademen, Mas. sarambut Piye, Mas? wah Mas Irin teko lamun ato caketing ati Kuwi iki ora kademen. Nandakake nek piyayi iki seneng pekerja keras. sikile reget yen cedhak tansah molat Ketoke sing mirsani tenanan lho, Mas. nyawer ora ndelok tok He, engko urung.
Sita asih lungguh kono lak tu kancingnya copot tak benekke sih kandangnya pindo mimilan mintuno ayo rasa repot-repot nemas bareng anda tepi wajib sito asik praya aku entuk anak Mas anut kadewasan Mbak Kani adiaturke setya tuhu monggo sak kersane jenengan arep ngaturke langgam apa monggo aku kang setya satu ngono ngono biasane niku nek saking keluarga Sulur Sari Purwodadi Grobogan sak rombongane senengane tayub. Heeh. Ha niki wau rombongan Purwodadi niku ngersakaken niki caping gunung dijenglenge terus bablasen yang momot. Apa kuwi? Momot trek. Mugi lestari yo mugi antuk berkahe Bu sing linggo nang dhuwur Mas Darsono Karani
juragan wesi ya. Ora samunggah-munggah kok bae. Ini to dar-dar. Mau saiki kan. Alah wesi setengah kilo e kok. Pak Jimin Darsono rasa hanging-hanging wae ora hanging-hanging. Ki Pak RT lho Mas. Menika Pak Haji. Pak Jimin. Pak Haji Kasmin. Nggih. Nah, nek Mas Darsono ora maringi mesti Pak Haji maringi. Oh, kandhane piye? Irisan kuping nek ora maringi. Kae ora Mas. Kae ora kae. Kowe dek kepeten to dar. Sembah nuwun Pak Haji. Kene pira-pira ora apa-apa. Ora rokok-rokok aku wis ora udut. Ya, siap. Mungkin lestari Masor. Lem. Bariki lungi teng asmara. Lungi teng asmara. Niki saking keluarga sulur. Yantuk barakae. Lo. Ya. Angger kuat apa? Niki nuhani pamudhut Pak RT, Pak Kasmin, Pak Haji Kasmin. Mas Yanto diaturke niki Mas Darsono gune apa? Larase A. Lintang asmara. Nanti kasih satu niki, persatu. Mas Yanto diaturke lungiting asmara sik kangge pun sesepuh saking RT 02 nyebut Bapak Haji Kasmin. Mas Sono lintang asmara saking keluarga Purwo dadi sulur tari Grobogan ngersak aping Gunung Jembleng dalem. Sampai no kenal penyanyi kene to. Kenal penyanyi? Penyanyi kene. Yo piye to ki? Kene. Aku iki Gur Birdo RW do RT niki. Kula niku mlebu mriku wis tekan omahku. Walah jebulan kene to. Kenal, aku nek ora kenal petani ngene iki. Monggo Mas Yanto. Ayo dikumpulke duwite. Aku taron. Spesial buat Bapak Haji Kasmin. Tak jolke ya. Ya. Mengko Pak RT Ranto, Pak Karno. Bapak Haji kok kemana ini Bapak Haji? Sholat. Oh sholat. Iki sinden. Dia Hayu Hartini. Joget.
Anake kok ya terus lunga. Alhamdulillah. Surya joget. Wis. Aku wakil master. Ayo bar.
nyambut gawe aja lali Gustine. Terima kasih sudah lunas. Spesial kangge Ini handphone siapa? Ade Surati. Ade, lagune pakai kelinci. Oh, nggih sing halus. Wow. Iki kok anteng ae lho, Mas. Mbok Dem. Sapa iki? Mbok Derumi. Meneng ae kok.
wis disiapke mau kok. Engko gek jojok malah mbok jikuk DP. Ora. Lah iki Ora. Mas. Iya. Pak Slamet ki mbok piye iki? Pripun carane ngono lho kajenge kule rada kemeringet sithik ngono. Aku diunek-uneki wong pirang-pirang lho. Lah kene. Alah tenang enek gur Jujur selawe mboten napa-napa pun. Oh nek wis rampung lho. Panjenengan yo gak. Wong ki aja drigis, aja mata duwiten. Wis disiapke tenang wong kene hajatan diniati kok ya. Wis disiapke. Katresnane matur Bude Rumi. MC Bandung. Oh, ha? Wes pemanasan tapi nek iki tetep grogi yo ngapurone. Mepet ora iki? Tes iki kena.
ning ati tanggung tur saya merati aku kowe kaki karwa merkoleran ning asmara. Wah, yuk monggo Mbak Ira karo Tetel lanjut. Konco sing isih gembira Akhirap-irap banyune segara Liat numpak jaga baru Ing dina minggu ke pariwisata Alun praune wis nengah banyu binara ora jemu-jemu karo mesem nuyu ilangake rasa lungkra lesu ate diumke sore miteng ngelopo katon ngale-ale prayogane esok nyambut gawe opo yo monggo Pak Ju ayo Mas ojo dipleroi Mas ojo diboyoi Arepku njaluk dilesem Tinggal lakumu kudu ngerti cara Ojo ditinggal tapi batin ketiduran Eri ing jaman sing eling tak opo Mas iku budaya pancene bener kandhamu Pak Jumino ayo metu tak tunggone lho iki. Ayo Pak Jum. Lho. Kumandang suarane tulat-tulit kapena unite Surabaya. Sluku pato ela elo asira momandang solo lae
Pak